minangka kadangane pun bukti tapi perjalanan lawan lekos kedayanipun Kanjeng Rama menika mboten perjalanan kedayanipun Kanjeng Rama menika mboten namung menenaken kabeh konteknya niku kanthi kula tamesta candek nggih rembung marang kakang sira bertopo sira aja mendel wae kudune sira caos kulingo menawa sediane Rama iku utama gone mundhut mantu sekatan apa lae marang kakang rasa ya kalian perkat dan panji satu kira-kira dari saus datang Kang Mas Panji Kang Mas Panji namun kami apa sih kau eling-eling marang kakang ya Semanten ugi kula ugi sampun caos pun dumateng Kang Mas Panji Asmoro. Nang saben-saben kula caos pun malah Kang Mas. tapi ngono yo ini kok pasti lugur apa kan padha diaturke rongsane Rama iku yo bener perkara orang yang kurang-kurangnya orang dan panji itu banyak orang ganteng bisa gampang juga kalau timur ganteng itu nanti lulusnya yang dia lampai perkara agen itu gaut lancar ya sekarang pancen sira kan ingsun jauhe marang sekatan ning kudune sira iso ngomong ora mung sakar sira dhewe ha udah jalan saya lalu kalau kita lampai berbeda kami itu jualin mana belum itu jika dibangun juga sudah beda terus nanti ada yang pun bergaya kabur ini ketepat pancen kebrayan kuwi nempuk ana ing samudraning budaya iki tegese yo ana perkarane ana alam nek perkarane lagi sepasar wae durung ngono kok sira wis ngendhake ora rasa tresna karo sekatan mergo kowe ming kecelu mikirake anggaini mongko cetha wis anggaini ora iki kok kami menurut pengaruh yang untuk belum itu sambil menurut karena dapat biasanya baik foto-foto sana itu biasanya baik sama itu ambil pulau kilo pengambil pulau itu nek upama kok terus ke kawan ini waktu iki apa bakal bisa ngekei turun sing bakal ngrasake sejarah ana ing jenggol kilo dokter nanti kalau itu tak sekelutan sangat gatel biasanya itu melakukan tidak terus dua gatel biasanya kasih itu dari serangga dokter sakit Burje sampun to Mas panjenengan menika kula aturi derek pesanipun Kanjeng jalaran boten wonten biasa iki badhe ning sarapan pranipun rumah kok kandhane kabeh kan apa sekarang lagi kan ayo boten ta nek ngerti yo kirang ora terserah tak parengke pamecut kae ta itu semua ora apa saya nggak tahu mau mau ora iso mergo kowe dadi jodoh daunku nek aku daupake sak liyane sliramu karo sekatan tegese
tegese aku nilar walare kang mbok pilih suci mergo ngerti lho nek sekarang iki kono babon kuwi tak babon ini aku sing samengkone kang bisa nurunake wiji ratu kang gumanti nata ana ing praja kang luasane Jenggala Kediri lan manunggalake Kuda dawuh Mama ngetos sing samanipun menawi ya sing sekarang terus saged muaten jatuh wonten ing Jenggala Kediri Kedaipun romo itu saged dijenaken perkawis antawisipun latesnan kaliyan kapal jam. Nah butuh waton iso mejake ora apa sino kae ya dialing-alingi apa ngono menyang ra yo. Romo niku sampeyan ngendikake niku anak. Nek kan dipunali-ali itu apa Lho, tegese sing rasa ratesna kuwi dialing-alingi dianggep sing dadi aling-aling rasa katresnan supaya samengkone sekal kaji iki bisa nampa wijine katresnan saka inu Kertopati kuwi kok dipanter karo nek donggale. Benar bro. Satu orang. Supaya nek ora kok dialing-aling. Nah, kepunani lagi nang menawi wonten ing bapak betul boten tresna ya boten badhe apa-apa ta. Nek tetep ora iso nani sekarang Sudah dalam saya. Kedaipun romo niku saged dhatengake apapun perkawis kampraja lan kampus. Menawi kakesanan itu aku kawis itu. Tapi menawi romo derek kawis-kawis lalu. Ya hak kewenangan aku badan kok. dadi romonya apa menang Kula terus kok. engsun iki sapa ini Kertopati Iku bantu. miturut lontaring kita Pustaka Raja ing Jenggala engsun iki kagungan panguwasa tanpa winates dari sapa sing gadal dawuh engsun apa meneh bakal wani marang engsun mesti bakal nampa Nang kula boten saged. Boten saged. kowe kudu bisa Boten to. nek pancen Kandhamura bisa mengko kanggo gayuh kakencengan ing Jenggala Kediri manunggaling peprentaning samungkune kepeksa Rama gunakake panguwasa supaya kowe tresnani agahe Boten. Boten to. wis tetep Boten. Boten saged tresnan kaliyan setiap cerita. Boten saged. ora dadi sakloke sira Ustawi Surya minangka RT Pangeran Pati dadi sekecap padha sakecap marang ingsun padha karo sira kuwi wani marang ingsun lho Kertopati Lalu-lalu boleh ngomong ngatur, sambut. Romo-romo ini aku berganti. Mari kembalikan santun batem. Dinas itu orang kain itu saya dinas kami ini boleh kembali.
Randan suwanira ning arsane. Tuan kula angkat jalaran boten kawis dipun tegak kula Banjur perkarane wae nek kudune akeh jeneng warsa pisowan melu ngrembug perkara keluarga ning jebolo. Lah kok malah randan suwanmu wis suwe ora tau. Kok kowe nyampe lah dadi apa kowe nek bojomu kok? Tuan kula angkat jalaran boten perkawis Ayo perkara iki lha bojomu. Kamu kok piye lho? boten menika para raja ndamel boten tentreming wewengkon katon dipun. Iya, sing kadine kan kok gawe Wong niku matur sampun lho. Menika para raja kula ireng para raja ndak nalika semono digawe standar. Apa kok irit? Wong ngono kok keterangan. Sing kok dalem Kanjeng Rama kok irit? Sing gawe irit iki sapa? jalaran boten ngalun-alun sambel jedak. Damel boten tentreming wewengkon kraton Jenggala. Nek gawe ora penting katon juga kuwi mesti tanggung jawab. Kuwi minangka dasarake gawe. Ora mulai alun-alun Kok minangka pepatih dalem. Semerep tiyang Kordo damel jedak wonten ing alun-alun. Napa kula mendel mawon? Itu ragu lah kalau terapung ke perkara tidak usah gampang. Kalau itu belum ngomong perkara kalau saya di ngomong buang itu Ben kabeh pasti kudu warsa tinggal tujuh ngesane. Wong gawa raja kumbluduk kene akeh wis get pasugatane kaporan. Kemarin nunjuk sakra. Kula ngirit sedaya para raja ingkang sawetawis mapan wonten kraton iki. Anggen sawetawis damel jedak wonten ing alun-alun. Damel boten tentreming wewengkon kraton iki. Lah pramila suara kae iki kudu aku macane itu. Sapsop cekak-cekak. Nggih. Perkawisipun para raja menika sami ngayunaken sekar. Ingkang mongko sekar tadi menika sampun dados baranipun. nek itu perkara yo mesti kabeh. Lah ini ora toke, perkara kalau wis ngerti nek dari sekarang tadi garwane Dimas Tirtopati. Boten saged. Para raja boten saged. Pramila saking menika wong menika pangosipun boten saged. Menika kula irit sedaya para raja kula suwanaken. Oh, kabeh kono nopo keterangan. Nah, aku mau takut iku keterangan aku kan teko perkara. Kamu gak iku keterangan. Kok sagala cekak itu dimawon iki kok Gue. Sampeyan itu Matur nuwun saking Kang Suwa Prabu lho. Ora drama-drame lho. Udah, dadah. lagi apa nopo? Rasanya dari kancanan bangunnya wis utang nang nomor pakoti jaluk terangan ke gede. Langsung itu. Menapa
boyong wonten ing tapel jalan. Menawi sampun wonten ing tapel jalan kula marang katunggul kula bakal boten Nun sewu Sang Prabu sinten? Kiu kiu. Kula tidak. Kiu kiu. Jangan apa jangan menawi yang berderajat. Saged pun pisahaken pun pegasaken anu badhe jenengan napa sampun nyimprang tak kerja. Sinaosa boten bisa kate panjenengan bagi kula gadah pertimbangan wonten tak berjalan. Nur sewu kita jono. Sampeyan itu ekspert rojo. Saking kapal gajah. Untuk kapal gajah itu boten wong wonten piyakan lampung kan boten ya. Boten ndak masalah kula tembung jiwa kulane tembung. Aku tak takon karo kasing rogo gagah untuk gede pagaran iki. Nek pun rampung kehalingan semingkir ampun ten mriku. Gentosan sampean minggir. Kula sing dipun nunjukaken pepatih kula menika wae. Panjenengan sami sami kejenggat pasulayan kepala damel boten kencene. Menapa itu dipun ngaturaken kula kaliyan sedaya prokat lan kalendra sami-sami badhe ngaluraken putra putri mang. Menawi pun paringaken kula boten badhe ketadosan getak wonten ing alun-alun. Lah panjenengan sampun siksa menawi sekarta dimenika sampun dados manut. Sampun kejauhaken kaliyan putra. Boten menapa-menapa kula malendra inggih trima nampi rondo. Terus panjenengan menika mesakaken rondo-rondo. Kalau mriki kan cakap boten perkawis rondo menak laut nanging kula kadang sekarang boten saged. Arep menika putra mantu kula cedhek menika sampun dados tanggung jawab. Menawi kula wansala panjenengan kula boten bodong sekar tadi kula mau pejah. Tahu negari tahu badhe yo wis patang. Kata Rasul bolong. Sampeyan kok badhe lamar napa badhe gawe esuk. Sampeyan napa lho? Dewi kata jiwa sampun sinengker panji niku tetapi kadang kula. Yen sampeyan sedaya penayunaken Dewi Sekar Kaji papan kula saged langkah bangke kula keluar kula
Diterpongake yen mau dulu online Surabaya dari penduduk di Prapan di Brojonata sekarang kerajaan dan sekarang ini wes minum kita bantuan di masjid Kota Pikan Bosarono penting jebolo lan penting kediri itu gini pengertian konkret berdaya kok argo rebut argo lamar jejering nalin drop ngerti tatanan ngomong nganggo dipikir. loh Nalen, Bro. Aku ngerti tatanan. Upama aku ora ngerti tatanan, aku rasa lapar. Kok tak gelik, Bang. kowe nalin ngerti tatanan opo anak umrai yen wong wis bebrayan tegese wis nyawiji karo kakon nek putri kakon nyawiji dhewe lamar ngalah mongko kowe iki nalin sing ngerti tatanan Terus mau karo Sekar Tadi. Lho kok Sekar Tadi kuwi durung duwe karo. Mestine aku yo isih tresno, senajan ki Sekar Tadi duwe karo, aku yo tetep tresno. nek katos nanti pancen kaya ngono nek katos nanti mandalmu mengandani menungso mongko menungso kuwi ana piwulang kang becik lan piwulang kang ora becik ora ndro ngerti piwulang kang becik mesti ora kok Brojonata dari Sekar Tadi belum marang aku dinumpuk karo Pramis Wayo ning Kraton Antasari. Diterpongake aku Prabu Kuwono. wis ngerti wis karo tadi wis begawo lamar Mungkin kono Baskara bakal dadi pekawan. Mergo dari Sekar Tadi kuwi tresnane karo Kuwono. Jadi bosan. terus karo karo ora ngomong makan kasihan Tapi ora kenalan yen kerja langkah kaki itu tak omongke kan Thank you.
Burung-burungnya wis ketemu. Jalur putih kok dengan mereka kok. Bukti gak takut kemudian. Mandalnya mau jadi kemudian. Kayak gila kok. Loh, gak bisa kok. Sampai